我们干嘛？咦呀咦呀！哎呀！哈哈哈哈哈！是吧？Kerjaan ku cowok wilik dewe. Di komprono ya diguyut ambek wong-wong. Sing ireng. Nggih. Ketok ame. Sing iku ya Johan. Lor-lor iki ya Johan. Ireng kowe. Tapi sing lor kowe. Sing tengah iku. Yo wong mau aku lek prono. Cilik dhewe. Kayak sirai robot. Akeh sing mudun tapi cak wisan mengomong akeh. Aku ya rawani kateng gomrono cilik dhewe. Nek ono pendekare tok ya, pendekare kok diguyu ta awak to, Bang. Wis entek wis. Aga sing mudi. Yeah.